Matur sembah nuwun. Kula lagon pamitan dijujugaken kalih pamundutan saking pangarsa-pangarsa Mas As. Nggih, kakaten ben kondur kula wau menika. Terus pundi niki? Nah niki ngeten. Kula panjenengan menika dipun rawuhi nggih menika kadang-kadang seni, nggih kadang-kadang pakoso. Menika Kanjeng Raden Tumenggung Rangga menika nggih pun leres kersa berkahi nggih kula nyanyi matur sembah nuwun Kanjeng. Nggih. Suka parisuka Kanjeng Rangga wis sapa to, Mak? Wilikmu. Likmu. Nah, iki daleme setri. Nah, iki ora liwat ya matur sembah nuwun dumateng panjenenganipun Raka Mas Bambang. Tenan, matur sembah nuwun saestu. No. Awake dhewe nyanyi ning dine iki disusul. Kowe malah nek Mas Bambang nyanyi malah ora mbok susul. Ya lagi kahanan. Ning tenan Mas Asmita. Pripun? Nyanyi bengi iki tenan, ngae tanpa upama. Raketan jane niki ameng-ameng, cemut-cemut. Ora apa-apa. Sing penting iki dipun tampi kanthi renani penggalih sabar. Ngalap berkah dirawuhi. Nggih. Dirapun. Saka punjer iki apa ora ya? Wis ampuh. Niku cobi Malik Pelok. Larasipun Malik Pelok. Nonino nanonino. Wi dindingamu mbahmu Benagung. Coba sakniki lelagon panggudaning katresnan. Yo, lagu wajib. Ayo, ya sing kok nyekar sapa kur. Tenan bareng siden pirang-pirang bingung arep merintah. Wong dasar iki ya arep bayar ora iso. Mboten napa-napa jenengan bebas. Panjenengan milih sing pundi? Menika gentosan. Ayo, kur. Panggudaning katresnan dados